Dan nanti tu mekeng pati akan tak lakoni ing pangajap canat janto timaning panjongko esek halawan jo enguni angin rocotes noiki tetep bakal barengan nanti dumekeng kulip ing yomani
Hong pilah ing astu momo sidat Sumantri ono wigati opo dene jeneng sira ono ing ngarsane kusut Moro gagi aturno marang pun romo opo kang dadi sediamu Sumantri. Duh romo jen panemban jimat pinayunan ulo yuptaning manah kula boten wonten sanes kedawi namung kayuan kula liripun kepinteran ewadene purun tataing pawitan ngantos titising nyawa kula ing benjang badhe kula udhakaken dhateng kaluhuran miwah kaibawaning negari Mespati jagat dewa bathara ya jagat mangastungkara ya ya yen toto telo mangkono muga-muga lati lan pakartimu bisa nyawiji tak sangoni senjata cakra samangsa kapengkok ing Pancabaya aja nganti mblenjani Sumantri. Anak Bungher, anak Wong Bagus, yo yo, mugo mugo, teteping rasamu, lan pangestuku biswa golong lan gilik, Sumantri, tapaku telung tahun, tak sangok kemarang anak ulanang, durugo mendak kolo sirno. Koyo jolali marang adimu Sumantri. Lah jono bis
kuasa jagani akang nganti toko bebalang akang opo siadi ora mesakake marang kahyunane Kanjeng Rama ora akang aku tak elu akang nganti ae aku ingin bulan ing kutho ae sati ingin dok banding ayu-ayu akang siadi ora usah melu yo yai aku tak elu kakang kaijenan wae yo di thank you.
Rino wengi ansa tetu ketan ana ing talenging netra esam mukang tentrem jroning ala ri Donamit pasang Kalimantan B, nabet noing ngilo-ilo dure nguni, mawaing tawang tuang. Duh, sinuwun, nyuwun dinyagung pangaksami dene kulo, kemuantun gempil kamardikan paduko, ananging menika wonten larin nem ingkang badhe suwito, wonten ing ngarsa paduko, sinuwun. Gage dawuhna kinen para ana ing ngarsaning sun iku ngestu akan dawuh siluwun Wigati apa tumuju ing negara Maespati? Kula kepengin suwita suwun ing Maespati. Iya Sumantri. Suwitamu bakal tak tampa. Ananging ana syarat sarana kang kudu lakoni Sumantri.
ing negara Magadha ana putri kang sesilih Dewi Citrawati. Lan ing Magadha dianakake sayembara patambayanane boyong Dewi Citrawati. Mula jeneng sira kudu bisa ngukus sayembara. Mangartenana Sumantri. Durung marenggon Kunyokrawati bau dendo ing negara Maespati yen to durung kelakon dhawuh kelawan Dewi Citrawati. Yoh Sumantri. Ingsun kepengin nyawang lan nodi sepira kaprawiranmu.